Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, jajaran Syuriah dan Tanfidiyah, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir, Ibu Bupati Musirawas, Bapak Wali Kota Lubuk Linggau, jajaran Forkompinda yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka peresmian Yayasan Haji Mulyono An-Nasir Yono, peresmian Ponpes Darul Khufat An-Nahdiyah, dan peresmian gedung PC dan PAC Muslimat NU yang saya cintai, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ada beras dimasak ibu-ibu. Hai orang Musirawas, I love you. Tidak ada satu tempat pun di belahan dunia ini yang lebih mulia dibandingkan satu majelis di mana di dalamnya dilantunkan takbir, tahmid, tahlil, di dalamnya dilantunkan sholawat, bacaan Quran, dihadiri oleh orang-orang yang pengen dekat dengan Allah, dihadiri oleh para kiai dan ulama, kecuali orang-orang tersebut mendapatkan tiket surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka yakinlah, apapun keadaanmu hari ini, dimanapun kamu duduk, baik yang kebagian tikar maupun yang tidak kebagian tikar, baik yang kebagian snack maupun yang tidak kebagian snack, insya Allah menjadi wasilah masuk pintu surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka silakan duduk dengan nyaman. Tausiah akan saya sampaikan secara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Ini bapak-bapak di depan sampai nggak dapat tikar, nggak apa-apa Pak. Saya doakan pulang pengajian little body. Apa itu? Silite gatel kelebon wedi. Bapak Ibu yang saya muliakan, ada sebuah mbok yo sing nyuguh ki fatayat orang muslimat. Wis tuwa kemayu. Cowok di mata cewek seperti gula di dalam kopi. Kopi tanpa gula pahit rasanya. Yang disalahkan kopinya apa gulanya? Gulanya. Kenapa bikin kopi tanpa gula? Tapi kalau bikin kopi kemanisan, yang salah kopinya apa gulanya? Tetap gulanya. Bikin kopi kok kebanyakan gula. Itulah cowok di mata cewek. Ada rasanya namun tidak pernah dihargai keberadaannya. Makanya kenapa ibu-ibu harus gabung muslimat, supaya tahu bagaimana menghargai seorang suami, betul? Karena kesuksesan seorang suami berangkat dari doa istri, betul, Bu? Itu artinya semakin banyak istri, semakin banyak yang mendoakan. Dikatakan kun aliman au muta'aliman au mustami'an au muhibban wala takun khomisan. Pilihannya empat. Anda pengen jadi orang hebat, minimal empat pilihannya. Kun aliman, jadilah orang alim, jadilah orang pinter, jadilah orang yang tahu tapi bukan sok tahu. Makanya kenapa orang alim itu derajatnya tinggi. Dikatakan yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajat dua model orang. Yang pertama yang punya iman, yang kedua yang punya ilmu pengetahuan. Makanya kemudian dikatakan qul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Apakah sama orang yang alim dan tidak alim? Saya mau tanya Bapak Ibu, ada orang bodoh sholat, orang alim tidur. Yang diganggu setan bodoh sholat atau alim yang tidur? Alim yang tidur atau orang bodoh yang sholat? Alim yang tidur, Pak. Kenapa? Orang yang alim tidur yang digoda oleh setan, karena setan tahu kalau sampai alim bangun akan membenarkan sholatnya si bodoh. Orang bodoh nggak perlu diganggu. Kenapa? Nggak usah diganggu, sudah salah. Makanya derajat orang alim itu tinggi. Orang alim. Jadi Mbah Mudin, di sini yang ngurusi orang mati namanya apa, Pak? Yang mimpin tahlil orang mati, Mbah Mudin. Siapa, Pak? Pak Ketip. Ketip, ketiban boto. Mbah Mudin, Mbah Merois, dianggap alim. Datang pertama duduknya di depan, datang terlambat duduknya di depan, datang terakhir duduknya di depan. Coba bandingkan dengan orang yang tidak alim. Datang awal gelar kloso, datang terakhir jogo sandal, modar aku. Makanya kenapa Anda harus termotivasi untuk menjadi orang alim? Supaya apa? Allah angkat derajatnya. Pak Nanan dianggap alim soal kepemerintahan, diangkat derajatnya oleh Allah jadi apa? Wali kota. Siapa tahu dari wali kota menjadi wali Allah. Wali Allah itu rata-rata istrinya galak. Jadi kalau istrinya Pak Nanan galak, berarti tanda-tanda akan diangkat menjadi walinya Allah. Atau kemungkinan kedua, min alamatil stroke. Nah, Bapak Ibu, pengertian alim itu adalah cerdas pintar. Orang alim itu sesuai dengan spesialisasinya masing-masing. Maka saya selalu bilang, seharusnya jadi kiai itu berani menampilkan diri keahliannya apa. Sama dengan dokter. Dokter itu berani menampilkan ahli apa. Ahli mata, ahli spesialis dalam, ahli jantung, ahli kanker. Dia pasang pelang di depan rumahnya. Seumpamanya namanya Mulyana, ahli kelamin. Umpamanya. Sehingga kalau orang kena penyakit kelamin, otomatis yang diingat-ingat Mulyana. Loh, ini ilmiah, Pak, itu. Sehingga pasien siapa yang dia tuju tahu, oh saya sakit mata, Yang dicari siapa, Bu? Dokter spesialis mata. Orang kena penyakit jantung, yang dicari spesialis jantung. Begitu masuk rumah sakit, ketemu dokter jantung, dokternya akan bilang, "Oh, Pak Mulyana seperti pohon pisang." Maksudnya apa? Punya jantung tapi nggak punya hati. Persoalan di NU hari ini adalah kenapa kiai tidak berani memproklamirkan diri ahli apa, sehingga umat tahu pengen ngundang kiai apa, dia punya rujukan. Saya kasih contoh, ahli tasawuf, Anda ngundang siapa? Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Saya pengen ngaji kitab kuning, ngundang Gus Koyum Rembang. Saya pengen belajar sejarah, pengajian ngundang siapa? Buya Said. Saya pengen ngundang tafsir Quran, Quran berjalan, Gus Baha. Oh, problem di kampung saya anaknya nakal-nakal, saya pengen ngundang kiai ahli maksiat, Gus Miftah. Sehingga yang dituju itu jelas. Mau ngundang orang seperti apa? Sampai saya dikasih julukan Gus Miftah, presiden para pendosa. Siapa rakyatnya? Mulyana. Makanya kenapa, Bu? 3 bulan yang lalu saya dapat penghargaan dari Leprit dalam 3 kategori. Lembaga Prestasi Indonesia dan Dunia dalam 3 hal. Yang pertama, saya dapat penghargaan lelang belangkon terjual termahal di dunia. Saya bikin belangkon 90.000, saya pakai 5 tahun, saya sumbangkan untuk Muktamar NU di Lampung. Laku berapa belangkon saya? 900 juta. Coba Anda bayangkan, belangkon 900 juta, bagaimana dengan sarungnya? Apalagi isinya. Isi belangkon, Bapak Ibu. Cangkeme isi sarungnya. Yang kedua, saya dapat penghargaan dari Leprit sebagai dai mubaligh yang paling konsisten pengajian di lokalisasi dan klub malam selama 22 tahun. Konsisten, istiqomah. Saya ditanya, "Gus, istiqomah berat?" Iya, istiqomah pasti berat, karena kalau ringan namanya istirahat. Dan orang berjuang, Bu Ratna, Bu Bupati, pasti diuji, pasti banyak halangan. Kalau hidupmu diselimuti masalah, bersyukurlah, karena kalau diselimuti wijen namanya onde-onde. Saya pesan sama Bu Bupati, kalau pengen makan onde-onde yang paling enak, carilah onde-onde yang wijennya ganjil. Saya ngomong onde-onde, ibu-ibu muslimat langsung ngangkat snack. Itulah kenapa ibu-ibu muslimat kalau pengajian pasti bawa tas. Kayak gini. Jadi tujuannya satu, snacknya turah sel gitu. Alasannya kirmah, mikir omah. Makanya lumrah kalau ibu-ibu itu berat badannya pasti lebih banyak daripada laki-laki. Mangan cangkeme gitu. Sini pengajian inti, sini urusan untu. Iki lemune ya Allah. Kila wakola, Siti Aisyah itu berat badannya antara 50 sampai 60 kilo. Makanya ketika dimasukkan ke dalam apa namanya, diangkat sama para sahabat ketika perang, 4 orang itu merasa sangat ringan karena berat badannya Siti Aisyah itu kisaran antara 50 sampai 57 atau 60 kilo. Nah, kalau ini jelas 70 kilo. Jadi Siti Aisyah. Dia dapat panggilan dari Nabi Muhammad, "Ya Humaira." Wahai merah delima, kemerah-merahan. Kenapa? Karena Siti Aisyah itu kulitnya putih, kalau tersenyum berubah menjadi merah. Siti Aisyah itu alisnya buntut kalajengking, irunge bongkok semende, untune miji timun. Sama dengan ibu-ibu muslimat Musirawas, untune miji timun. Tapi timun tua tuh rodok bosok gitu loh. Bu, saya mau tanya, yang suka bohong itu cowok apa cewek? Yang suka bohong suami apa istri? Oke, saya catat suami. Kita lihat fakta di lapangan. Soal penampilan, lebih jujur laki-laki apa perempuan? Laki-laki. Coba Anda lihat Pak Mulyana, penampilannya jujur. Cuman pakai kopiah satu, hem satu, jas sarung. Malah mungkin nggak pakai sempak. Nggak kelihatan. Wajahnya natural, tanpa ada polesan sedikit pun. Yuk kita lihat ibu-ibu muslimat, wow. Wajahnya wow, kakinya weh. Palsu semua, Pak, wong itu. Alis ketok apik lukisan. Rai ketok apik pupuran. Irung ketok mancung suntikan. Untu ketok rapi kawatan. Body ketok dhuwur sandal jinjitan. Susu ketok gede yo ganjelan. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi iki raimu kuwi lho tak kandhani. Kok gething aku. Mohon maaf, ini tidak menghina, tapi fakta. Yang kedua, yang ketiga saya dapat penghargaan apa? Pak Wali Kota, Bu Bupati. Saya dapat penghargaan sebagai selebriti yang paling banyak wajahnya dilukis di bokong truk. Ada 300 truk lebih yang bokong truknya digambar wajah saya. Yang paling menyedihkan satu, mobil tangki sedot WC. Ada gambarnya Gus Miftah dan quote-nya nggak asik, silitmu adalah rezekiku. Jadi waktu saya diundang sama Kick Andy di Metro TV, dilihat dianalisa kenapa wajahnya Gus Miftah paling banyak di bokong truk, lebih banyak dari Atta Halilintar, Deddy Corbuzier, Nikita Mirzani. Mereka cuman puluhan, saya ratusan, Pak, tiap hari ada yang baru. Ternyata yang menarik selain wajahnya yang ganteng, lo kurang ajar, huak huak huak. Musirawas kerawuan Gus Miftah, kiyaine ganteng lan ugi gagah, tapi sayang senajan gagah bojone ora nambah-nambah. Kowe ngopo tangtung tangtung? Kamu nggak usah terlalu bersemangat, amplopmu nggak jelas. Mulyana mulai mumet ndasi. Izin Pak Mulyana minum kopi dulu. Ibu-ibu tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Langsung fatayatnya silite makrok. Wah. Shallu ala Nabi Muhammad. Saya itu sering produksi quote, Bu. Karena ternyata orang-orang sekarang itu lebih suka dengan quote. Padahal kalau kemudian kita lihat Ibnu Athaillah As-Sakandari punya kitab namanya Hikam. Hikam itu isinya juga quote, makalah. Lah, maka kemudian saya mencoba menjadikan ayat saya tafsirkan dalam bentuk quote. Contoh, Allah berfirman dalam surat Ar-Rum ayat 21, "Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan." Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Maka saya bikin quote apa? Wahai para pemuda, yakinlah Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Itu artinya apa? Kalau kamu tidak punya pasangan, jelas kamu bukan manusia. Dulu amaliyah NU banyak diserang. Tahlil bid'ah, solawatan bid'ah, manakiban bid'ah, ini nggak boleh. Kemudian saya ketika pengajian dengan PBNU di Istiqlal, saya buat quote, cukup Rokib dan Atid yang menilai amalku, cangkemmu rausah melu melu. Saya dulu masuk klub malam, bagaimana anak-anak klub malam mau ngaji dengan saya? Akhirnya saya buat quote, pada akhirnya surga itu akan ditempati oleh ahli maksiat yang mau bertobat, bukan orang yang sok suci namun pada akhirnya tersesat. Jangan pernah menghina pendosa seolah-olah kamu tidak pernah berbuat dosa. Oh, ini muslimat banyak yang janda ya, saya buatkan quote untuk janda. Wahai para janda, berbahagialah, yakinlah jika cinta pertamamu meninggalkan luka, yakinlah cinta keduamu akan menghadirkan surga. Iya, yeah. Sopo ngerti bar dari janda dinikahi sama Mulyana umpama. Ini sebentar lagi saya habis pengajian langsung ke kantor polisi melaporkan panitia dengan pasal perbuatan tidak menyenangkan. Kenapa? Panas nggak ada kipas anginnya. Kadowen cuk, kadowen, nggak sampai sini kan aku sumuk. Dan akhirnya panitia sok sibuk. Sallu ala Nabi Muhammad. Saya jadi orang ingat Pak Wali, ada orang Lubuk Linggau Musirawas naik bis Damri sama orang Jawa. Karena bis ekonomi nggak ada AC-nya, kebetulan orang Jawanya orang Surabaya. Begitu panas orang Surabaya misuh, dancuk aku sumuk. Sampingnya orang Palembang asli, wong kita galo asli, orang Musirawas asli. Begitu orang Surabaya bilang dancuk panas, orang Palembangnya juga bilang saya juga dancuk katanya. Maksudnya saya juga sumuk. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka pagi hari ini, yuk, kalau Anda bukan orang alim, bagaimana sikap Anda? Jadilah yang kedua, au muta'aliman. Kalau kamu belum alim, berusahalah untuk menjadi orang alim. Caranya bagaimana? Belajar. Itulah alasan kenapa Pak Mulyana bikin pesantren. Au muta'aliman. Jadilah yang kedua, orang yang berusaha alim. Artinya apa? Belajar untuk menjadi alim. Itulah alasan kenapa harus ada pondok pesantren. Itulah alasan kenapa Ibu Bupati Ratna bikin program Tahfidzul Quran. Satu desa satu Tahfidzul Quran, satu madrasah diniyah Tahfidzul Quran. Betul Bu Bupati? Ya. Supaya apa? Menjadi muta'aliman. Termasuk kita-kita ini berusaha untuk menjadi alim. Makanya Ki Hajar Dewantoro, nama aslinya adalah Suwardi Suryoningrat. Dia punya guru namanya Sulaiman Zainuddin. Orang taunya Ki Hajar Dewantoro itu hanya tokoh pendidikan yang mempunyai slogan apa? Ing ngarso sung tulodo, ing madya bangun karso, tut wuri handayani ngentut buri bahayani. Orang gagal paham, Pak. Suwardi Suryaningrat atau Ki Hajar Dewantoro adalah seorang santri, berguru kepada Sulaiman Zainuddin. Apa yang dikatakan Suwardi Suryaningrat atau Ki Hajar Dewantoro? Pendidikan terbaik adalah pendidikan pesantren. Pesantren. Saya punya cerita banyak tentang tokoh besar berangkat dari santri jadi orang besar. Di Yogyakarta terlahir seorang pemuda namanya Abdul Hamid. Mondok pertama kali ke mbah saya Ponorogo kepada Kiai Haji Hasan Besari bin Ilyas bin Muhammad Besari bin Anom Besari bin Abdullah Mursad bin Pangeran Demang bin Raden Demang bin Ratu Jekulo bin Brawijaya V. Abdul Hamid belajar kepada Mbah Hasan Besari. Dari Hasan Besari, Abdul Hamid pindah ke Kartosuro, ngaji kitab kuning kepada Kiai Taftazani. Dari Kartosuro pindah ke Bagelen Purworejo, ngaji kitab Jalalain kepada Mbah Ahmad Baidowi. Dari Purworejo pindah ke Magelang, ngaji kepada Mbah Nur Muhammad Ngadiwongso. Gara-gara pendidikan pesantren diajari oleh banyak kiai, Abdul Hamid jadi orang besar. Bapak Ibu tahu siapa nama komplit Abdul Hamid? Nama komplitnya adalah Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Ontowiryo Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panotogomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Gua Selarong Pangeran Diponegoro. Ketua Muslimat apa tak sumbang? Ayo, mesti ora apal. Ini jadi orang besar kenapa? Karena pendidikan pesantren. Makanya kalau hari ini orang ragu dengan pesantren, lucu. Santri bisa menjadi apapun. Santri bisa menjadi presiden, Gus Dur. Santri bisa menjadi gubernur, Bu Khofifah. Santri bisa menjadi ketua umum partai, Cak Imin. Santri bisa menjadi wali kota, Gus Ipul. Santri bisa menjadi menteri, Gus Halim. Santri bisa menjadi kiai viral. Siapa? Matur nuwun. Kita mau jadi apa? Padune matamu, padune. Jangan skeptis dengan dunia pesantren. Santri bisa menjadi jenderal, Pak Badrodin Haiti. Santri bisa menjadi Panglima TNI, Pak Gatot. Santri bisa menjadi Kabag Intelkam, Komjen Ahmad Doviri. Mau jadi apa lagi coba? Santri bisa menjadi copet, kowe umpamane. Anda mau jadi apa dengan santri? Dulu orang mengatakan kalau anak saya jadi santri mau jadi apa? Anda salah, Bu. Makanya saya sering bilang, saya kan dapat banyak pertanyaan dari gus-gus muda di Jawa Timur. Kok Gus Miftah itu penampilannya kenapa harus boys? Kenapa harus keren? Mohon maaf Bapak Ibu, kita punya bidang garap masing-masing. Tolong ibu-ibu muslimat doakan saya, karena saya yakin doa yang paling mustajab dari seorang perempuan. Kenapa? Karena perempuan itu sering didolimi, dan dakwanya orang terdolimi itu mustajabah. Makanya pagi ini saya niatkan untuk mendolimi para muslimat, supaya apa? Doanya mustajabah. Siap-siap saya dolimi ya Bu ya. Nah, saya bilang begini Pak, kita punya bidang garap masing-masing. Bagaimana kemudian kiai-kiai NU itu harus menyebar ke seluruh lini. Nah, selama ini Pak Wali Kota saya bilang, kiai NU itu kadang-kadang hanya berebut di kolam yang sama dengan ikan yang sama. Semuanya ngurusi orang-orang jamaah-jamaah toh, pergerakannya hanya di bawah. Sementara kalangan menengah ke atas, para elitis, pejabat, artis, kiai NU selama ini nggak ada yang bisa masuk. Makanya kalau berita-berita di infotainment di TV zaman dulu yang keluar rata-rata ustadz non NU. Tapi coba Anda lihat begitu Gus Miftah masuk ke kalangan itu, berita-berita sudah tidak didominasi oleh kalangan non NU. Tapi bagaimana kemudian kiai-kiai NU bisa menjadi rujukan ketika ada persoalan-persoalan kekinian. Soal Dorce Gamalama, soal dulu pemindahan makam Vanessa Angel, bagaimana ketika Atta Halilintar mau bikin pesantren, bagaimana orang ini kan mau wirawiri wae. Iki lho bocah ngopo iki. Sehingga apa? Kemudian guru saya Maulana Habib Lutfi mengatakan begini, Dulu itu, Pak, saya dapat banyak acara tawaran TV, tapi semuanya saya tolak karena saya nggak nyaman waktu itu. Guru kita Maulana Habib Lutfi bilang begini, "Le, kalau kamu menolak semua acara TV, ya lumrah saja acara TV itu dikuasai sama kelompok Wahabi. Kadang-kadang artis baru belajar ngaji, tahu-tahu ngustad, sehingga kemudian apa? Bikin fatwa di TV. Fatihah untuk orang mati hukumnya haram, adzan bayi tidak ada dalilnya. Ini artis yang tidak punya kapasitas. Kalau kamu tidak mau ngisi acara TV, ya tunggu saja TV dikuasai sama kelompok-kelompok seperti itu." Akhirnya apa? Saya putuskan, saya ambil acara-acara TV. Makanya kalau ibu-ibu nonton Silet, Hot Celebrity, Selebrita, yang muncul sekarang wajahnya siapa ketika persoalan agama? Gus Miftah. Ya lumrah, ganteng kok. Nah, artinya saya hanya minta doa Bapak Ibu, doakan saya. Jangan sampai kelompok-kelompok artis yang punya follower banyak, subscriber banyak, dia influencer, justru diambil oleh kelompok-kelompok keras. Makanya kemudian saya buat pengajian untuk kawan-kawan artis. Saya buat pengajian sebulan sekali di Tower 99 Juragan MS Glow. Saya buat pengajian di situ dengan teman-teman artis. Saya kumpulkan mulai dari Aura Kasih, Nova Elisa, Ayu Azhari, Nikita Mirzani, Nagita Slavina, Aurel, Lucinta Luna. Laura, lanang ora, wedok ora. Dia kemarin tanya sama saya, "Gus, apa? Lah wong wedok mati namanya apa?" Almarhumah. Laki-laki mati, almarhum. Kalau saya banci mati, aluminium. Makanya begini loh, Pak. Yang namanya fastabikul khairat itu bukan rebutan satu posisi direbutkan banyak orang. Tapi yang namanya fastabikul khairat itu menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Pak Wali jadi wali kota, jadilah wali kota yang terbaik. Itu namanya fastabikul khairat. Bu Ratna jadi bupati, jadilah bupati yang terbaik. Itu namanya fastabikul khairat. Anda berjuang di politik sebagai Dewan Suro, jadi Dewan Suro terbaik. Itulah fastabikul khairat. Jadi santri, santri terbaik, fastabikul khairat. Jadi pengajar, pengajar terbaik, fastabikul khairat. Ibu rumah tangga, ibu rumah tangga terbaik, itu fastabikul khairat. Bu, terbaik jadi istri. Gus, kok rumah tangga rumit? Iya, rumah tangga pasti rumit, karena kalau sederhana namanya rumah makan. Nah, hidupnya Gus Miftah itu kayak rumah makan sederhana, sederhana sih, tapi apa-apa ada. Iya, ngono lho, Bro. Saya kemarin ditanya, Pak, "Gus, kenapa kalau istri-istri di sinetron Indosiar tuh kok sabar-sabar?" Nah, saya jawab, ya pastilah, kenapa? Dibayar. Kamu pengen istrimu sabar, bayar. Kamu pengen istrimu cantik, tapi tidak pernah ngasih nafkah kecantikan. Ingat, Pak, kecantikan istrimu tidak dijamin BPJS. Betul, Bu? Wih, wong lanang rungokno, karepe bojone ayu tapi ora diragati. Ingat, Pak, biaya kecantikan itu mahal. Lak muslimat ini ah murah, paling udah FIFA nomor 4. Coba kalau Fatayat, beh, larang, Pak. Gitu. Ingat, cantik itu dari 3 hal, dari sananya, dari dananya, dan dari skincare-nya. Betul, Bu? Kita muliakan, Pak, nanti kita bantai, oke? Coba kayak ibu bupati, kelihatan cantik, ada biaya perawatan kok. Saya selalu bilang begini, "Gus, kan kita udah punya pasangan, punya suami, haruskah kita make up dan dandan?" Tetap, wong lanang ini kurang ajar, Bu. Ning dalan delok cewek ayu, dia akan teriak, "Wow." Pulang delok bojone, weh. Apa meneh bojone ngiler, weh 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 weh. Aku yo hooh ngono. Tetaplah make up dan dandan walaupun kamu sudah punya pasangan. Kenapa? Karena di luar sana pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan, tak kandani. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah suami, jangan sampai berpoligami. Setuju, Bu? Pak, tolong catat, ibu-ibu setuju dengan lagu saya. Karena setuju akan saya lanjutkan. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah suami, jangan sampai berpoligami. Bila suami menikah lagi, hati istri sedih sekali. Dunia terasa hampa, suami dibagi dua. Namun bila istri rela, semuanya kan berpahala. Allah pasti membalasnya, surga sebagai jaminannya. Setuju, Bu? Bener apa salah, Bu? Salah. Itulah cowok selalu salah di mata cewek. Makanya supaya suamimu tidak menikah lagi, tak lanjutkan lagunya. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah suami, jangan sampai berpoligami. Bila suami mulai tak betah, istri harus segera berbenah. Bila perlu pergi ke salon, biar tidak kelihatan oon. Hiasilah wajahmu dengan make upmu, tapi hiasilah akhlakmu dengan sopan dan santunmu. Insya Allah wanita surga. Amin. Kita doakan ketua muslimat Musirawas masuk surga pertama kali. Amin. Berangkat habis sholat duhur, insya Allah. Jadi bar sholat modar para rawuh. Oh, bojone Pak Mul toh, cie. Aku ngomong muga-muga masuk surga habis sholat duhur, Mulyono amin. Cie. Kamu ada yang lain ya. Angel wis angel. Codot kok Mulyono. Maka disinilah pentingnya pondok pesantren. Bangga jadi santri. Dulu Pak, orang ketika masuk pesantren orang bilang apa? Kamu jauh, mau jadi santri mau jadi apa? Begitu santri bisa jadi wali kota, bisa jadi bupati. Orang bilang, tuh kan, jadi santri punya ilmu agama hanya untuk mengejar jabatan di dunia. Santri kaya, tuh kan, ilmunya dijual, agamanya dijual untuk dunianya. Begitu santri miskin, orang bilang apa? Tuh kan, gue bilang apa? Gak usah mikir omongan orang, toh orang lain ngomong gak pernah mikir. Betul? Ini bar saya solawatan, bar saya tadi nyanyi poligami kok soundnya jadi atos. Mesti operatornya wedok iki kita iki. Enggak Mas, dikembalikan seperti awal tadi pas saya nyanyi, nggak usah kamu utak-utik tambah kowe goblok kok. Itulah bedanya sound system sama cewek. Sound system diragati oke, ketok wujute. Cewek diragati oke, diuntal kancane. Ya. Ciu yo ciu, vodka yo vodka, katanya I love you kok meninggalkan luka. Iya. Ya dah yo. Aku mau solawatan, tolong soundnya nggak usah diotak-atik. Apa diwalik? Tukang sound ngaji, aku ngeson. Mila lak mangkat ngaji ki nguyuh cewek son. Kowe nguyuh ora cewek. Malah sangune ilmu tutul. Tutul-tutul ke tiang listrik. Kesetrum ireng kaya iki kowe. Panitia siap-siap, kotak infaknya, saya mau selawatan. Mau selawatan? Minta lagu apa? Kelayung-layung? Bisa ya. Oh ambyar. Ono tangis kelayung-layung, tangise rondo, atine bingung. Nangis awan bengi turu dewe, rono sing ngancani. Ditumpaki arang-arang. Ayo selawatan yo. Panitia siap? Mana orangnya? Oh, karena nggak ada orangnya nggak jadi. Ini Mol, pasukanmu, Mol. Bapak Ibu, Pak Mulyana orang baik. Saya berwasiat satu, tolong jangan dikubur sebelum mati, oke? Okay? Mana panitianya, bro? Tadi minta-minta. Yo, anak hadroh mana anak hadroh? Nah, nanti saya masuk surga yang awal hadroh, amin. Jadi saya besok di surga kelon sama bidadari, anak-anak hadroh, hadrowan tok. Yuk, selawatane wong Jawa. Sederek kita sedaya jaler estri anem lan tuwa mumpung urip padha ilinga golek sangu nggo sangu lunga mumpung urip padha ilinga golek sangu nggo sangu lunga. Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilingono yen bakal ketimbalan, timbalane ora kena wakilan, ora kena wakilan. Timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipeksa. Timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipeksa. Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sandangane diganti putih yen wis budal ora kena mule, ora kena mule. Tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungsa. Tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungsa. Tangannya semuanya diangkat untuk Kanjeng Nabi. Ala Toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jujukane ing mlebu kuwa, kuwane ora ana lawange, ora ana lawange. Turu dhewe ra ana kancane, tanpa bantal tanpa geloso. Turu dhewe ra ana kancane, tanpa bantal tanpa geloso. Ayo diangkat. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Diuruki diambyang-ambyang, diuruki disiram kembang, disiram kembang. Tonggo-tonggo padha sambang yen nangis kaya wong nembang. Tonggo-tonggo padha sambang yen nangis kaya wong nembang. Salatullah salamullah ala Hadroh berhenti. Ingat pesen ini. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing nemu sapa? Mulyana. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah. Salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Supaya sing ning kubur mboten tangisan napa niki syarate? Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Kaya ora diamin gitu ya Allah. Ah, telat malaikate minggat yu, yu. Ulangi ya. Bareng-bareng ya. Yang kompak ya. Aja telat ya. Prok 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 jadi apa? Kiai kok Pak Tarno kok prima. Ulangi, ulangi. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai durung mau telat iki kesusu kan aku capek. Kamu jangan begitu sama aku. Kalau cangkemku sudah kiai, cangkemmu bengok amin kayak gue. Durung rampung amin. Ulangi lagi ya. Aja ke susu ya. Aja telat ya. Yang kompak ya. Prok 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 jadi apa? Kiai. Amin. Ngono. Saya besok masuk surga ngajak banser. Banser kan tugasnya survei lokasi. Jadi sebelum kiai masuk surga, surganya disurvei sama banser. Begitu surganya siap, kiainya masuk, bansernya keluar lagi. Ada anggota DPR di sini? Banyak. Besok saya kemarin ditanya, Gus, apakah DPR masuk surga? Masuk surga. Termasuk yang korupsi? Iya. Akhirnya begitu DPR korupsi masuk surga, Kiai Musirawas protes sama malaikat. Hei malaikat, itu kenapa ada DPR korupsi kok masuk surga? Dijawab sama malaikat, Pak Kiai Musirawas yang sabar. DPR itu masuk surga hanya kunjungan kerja. Jadi namanya kunjungan kerja ya nggak lama-lama, nyuk balik maning. DPR mulai ngomong, kiai ini dancuk. Diulangi ya. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek solawatan. Urung! Aku rung rampung. Sengit aku. Durung! Sok tahu. Bantal aku gorene. Andake Bu Bupati kapok kowe. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek muslimatan. Amin. Salatullah salamullah. Salli alaihi. Mul, tukang hadrohe ra usah disangoni, Mul. Mosi aku, Mul. Insyaallah seneng kalau ketemu musir awas. Wonge lucu-lucu. Unyu-unyu. Kaya ibu bupati. Sallu ala Nabi Muhammad. Tugas kita yang kedua jadi muta'aliman. Maka hari ini saya minta terutama ibu-ibu muslimat, Bu, ingatlah, al-ummu madrasatul ula. Ibu itu adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya. Makanya kemudian ada bahasa yang mengatakan kalau kamu mendidik seorang laki-laki, kamu hanya mendidik seorang generasi, hanya mendidik satu orang saja. Tapi kalau kamu mendidik seorang ibu, berarti kamu mendidik sebuah generasi. Artinya apa? Kualitas sebuah generasi tergantung dari seorang ibu. Lah kebetulan bupatimu ibu. Sehingga kemudian apa? Tanggung jawab sebagai seorang ibu banyak untuk melahirkan generasi soleh, generasi yang tidak wirawiri ketika pengajian berlangsung pakai batik. Kita mbiyen mbokne ngidame mangan sayur bung iki. Generasi seperti apa yang kamu jadikan tergantung bagaimana seorang ibu menjadikan generasi itu. Saya sering mengatakan, coba Anda lihat podcastnya Mas Deddy Corbuzier yang bareng saya soal surga terletak di bawah kaki ibu. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu terletak di bawah kaki ibu. Pertanyaan saya untuk ibu-ibu, untuk ibu bupati dan ibu-ibu yang lain, coba Anda jawab. Surga terletak di bawah kaki ibu, itu dalilnya anak apa dalilnya ibu? Hei, wong wedok jawaban. Surga terletak di bawah kaki ibu, itu dalilnya anak apa dalilnya ibu? Yang sini teriak, anak! Egois amat Anda sebagai seorang ibu. Dalil ini bisa dilihat dari dua kacamata. Kacamata pertama, kacamata seorang anak. Kacamata kedua, kacamata ibu. Kalau dilihat sebagai dalilnya anak, artinya apa? Surganya anak tergantung hormatnya kepada ibu. Ini masih lumrah. Tapi tolong sebagai ibu, lihatlah hadis ini sebagai dalilnya seorang ibu. Artinya apa? Surganya anak tergantung kelakuan seorang ibu. Faktanya banyak kelakuan ibu yang kelakuannya tidak mensurgakan anak-anaknya. Maka pesan saya satu, jangan jadikan muslimat sebagai alasan menelantarkan anak-anakmu. Banyak orang tua ibu-ibu yang kelakuannya tidak mensurgakan anak-anaknya. Contoh, merasa kaya, anak dititipkan kepada pembantu, apa-apa pembantu, makan pembantu, minum pembantu, didikan anak pembantu. Sehingga apa? Kelakuan anak tidak seperti seorang ibu, tapi seperti seorang pembantu. Hei wong wedok, rungokno kupingmu. Setuju bapak-bapak? Amit ketu. Anak 3 bulan harusnya mendapatkan ASI, sudah diganti susu kaleng, susu sapi. Ibunya kemana? Senam, arisan, goesan. Titip ke pembantu, mbokne senam, ayo ibu senam dhisik 1, 2. Ora pantes yuyu. Gelak senam ki pakaiane wong wedok saiki Pak, nyuwun sewu, SMS. Apa kuwi silite metu sethithik? Kan aku jadi mau lihat. Bu Bupati, yang senam ibu-ibu muslimat, instrukturnya ngundang cowok, kan goblok. Kewayane. Bar senam anaknya titip ke pembantu lagi. Kemana, Bu? Arisan. Kelompok apa? BPJS. Budget pas-pasan, jiwa sosialita. Betul? Ada juga di Jakarta BPJS, Barisan Para Janda Sosialita. Kok Gus Miftah tahu? Karena Gus Miftah juga BPJS, Buruan Para Janda Seksi. Iya. Ini masalah. Makanya kealiman seorang Imam Asy-Syafi'i itu berangkat dari kesolehan ibunya. Ketika ngaji kepada Imam Malik, Imam Syafi'i sudah hafal kitab Al-Muwatta, kitab hadisnya Imam Malik. Ketika mengaji kepada Imam Malik, kalau buka kitab, mohon maaf Pak, Imam Malik itu kalau baca kitab, yang kiri dibaca, yang kanan ditutup. Ketika ditanya sama Imam Malik, Syafi'i, kok kamu kalau baca kitab yang kiri kamu buka, kamu baca, kenapa yang kanan ditutup? Apa jawaban Imam Syafi'i? Mohon maaf Kiai, kalau dua-duanya saya buka, saya langsung hafal. Imam Malik penasaran dengan kecerdasan Imam Syafi'i. Iki bocah kok pinter banget, rahasianya apa? Ternyata Bapak Ibu, kecerdasan Imam Syafi'i berangkat dari dua hal yang dilakukan oleh ibunya Imam Syafi'i. Tolong ibu-ibu muslimat, fatayat, IPPNU calon ibu, rungokno nduk. Dua hal ini kamu lakukan, insya Allah anakmu baik. Amin. Ini kan muslimat, fatayat, wi IPPNU. Semoga besok IPPNU punya suami kiai. Amin. Rambutnya gondrong. Aja gelem matamu. Santet meteng loh. Oh jomblo iki. Lah rupa tuwa ngene kok jomblo iki lho. Sejomblo-jomblonya kamu saya doakan segera berakhir. Amin. Di mana berakhirnya? Kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman. Ya. Wis tuwa kok jomblo, Kang, Kang. Eman-eman nggonmu sunat. Ora ana bedane karo keran. Lah munggo nguyuh tok. Menjijikkan. Lho, Kiai Dewan Surok endi bojoe pengen nambah kok. Masa kamu enggak? Gus Miftah nikah lagi? Oh no. Karena saya punya prinsip pasangan terbaik bukan yang datang dengan segala kelebihannya, tetapi yang tidak meninggalkan kita dengan segala kekurangannya. Wah. Saya sering mengatakan apa? Jangan pernah mencari pasangan yang sempurna, tetapi terimalah pasanganmu dengan cara yang sempurna. Wah. Makanya kalau saya santai, pulang istri saya kok sudah tidur ngiler, oh, langsung tak goleki ember tadai cangkeme. Iya. Tak gugah aku nyanyi. Tul jaina ora nutul ora penak, nutul krasa penak sing ditutul dangak-dangak. Ngono. Bojone dhewe ya ngapa ta? Maka nanti malam ibu-ibu ketemu suaminya, ngomong sama suaminya yang baik, "Pah, aku siap dangak-dangak, Pah." Muslimat kok bojone njaluk dicueki. Hati-hati Bu, di luar sana persaingan semakin ketat. Perempuan yang baik itu suami belum minta, istri sudah nawari. Betul? Pagi suaminya belum minta kopi, kopi nih. Urung jaluk teh, teh. Urung jaluk sarapan, sarapi. Sing lanang urung jaluk susu, gaweke susu kok susone kepiye ta? Ngawur cah iki. Surganya anak tergantung kelakuan ibu. Imam Syafi'i rahasianya apa, Pak? Dua, tolong dicatat bener ibu-ibu ya. Yang pertama, ketika bayi Imam Syafi'i mendapatkan ASI selama 2 tahun sesuai dengan perintah Al-Quran, wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman aroda ayyutimmar rodoah. Nyusoni anak niku 2 tahun, Bu. Ora kaya awakmu 3 bulan diganti susu kaleng, susu sapi. Mila begitu gede ngaji ning Yayasan Mulyana, beh, Krungu adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawabane apa? Emoh. Mergo anake sapi. Makanya kamu nggak boleh nikah dengan sapi. Kenapa? Karena saudara sesusuan. Anaknya sapi, Pak, itu sudah tidak mau minum susunya sapi, malah mau kayak anakmu. Alasannya macem-macem. Susune wis ra metu, Gus, ngerangkai. Selak nyambut gawe, halah alasannya dudu kuwi tak kandhani. Selak gantian karo bapakne. Heeh to, Mul? Heeh. Mbok ya sabar, Mul, Mul. Saya dulu ingat betul, Bu, usia anak saya bayi itu, saya nggak kuat beli susu. Ya sudah. Pokoknya saya bilang sama istri saya, cukuplah susumu untuk anakmu, aku gampang. Nah. Mulyono kurang ajar, aku gampang, gaduh jadi. Cocote. Makanya kalau Pak Mulyono habis nikah kok agak gemuk itu lumrah, karena susunya cocok. Yang saya curiga Banser belum menikah kok sudah gemuk, lah itu bahaya. Biasanya susunya gonta-ganti, hati-hati. Bu, tolong ya 2 tahun. Jangan kurang, Bu. Itu Al-Quran. Yang kedua apa? Ketika Imam Syafi'i bayi, setiap kali mau menyusui Syafi'i dimulai dengan mengambil air wudhu. Jadi sebelum nyusoni anak, wudhu dulu. Jangan bar ko kandang nimpal serintil wedhus, anaknya nangis, langsung disaut nyoh. Niku lah anak iso ngomong mesti bengok, Bu, susumu mambu serintil. Wudu. Digendong karo selawati. Ngono lho. Salatullah kan keren. Ya Rasulullah, gendong anak lagune ya Allah. Nyok, kita nonton ondel-ondel, nyok. No. Selawat. Kalau muslimat apa lagunya, Bu? Kelakuan si kucing garong bapakmu. Ngono kita, kowe. Selawat. Wong selawat gawe dangdut ya iso kok. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Bapak itu komburi bengok, saya si putri. Kemudian yang kedua apa? Pendidikan terbaik adalah uswah, keteladanan. Didiklah anakmu dengan contoh dari perilakumu, bukan hanya dengan nasihatmu. Soalnya saat ini kata bapak ibu niku nasihati anak kelasnya mung Tony Boster, waton muni ndobose banter. Jarkoni iso ngajar ora iso, becak tanpa per waton jeplak tanpa mikir, ban becak tanpa pelek waton jeplak ra nganggo utek, gajah diblangkoni ora sedeng. Gegeden ndase ibu, gegeden. Kula mboten saged ndidik, Gus. Carane piye? Titipke pondok. Mila nyuwun sewu, anak kucing dipelihara macan, maka anak kucing sifatnya seperti macan. Tapi sebaliknya, anak macan diurusi mbokne kucing, kelase macan dadi kucing. Kaya wong lanang iki lho. Ning njaba ning kantor, di luar rumah kelase kaya Garuda. Begitu mulai ketemu bojone emprit. Aku heeh. Mbok Pak Kapolsek iki. Alah lah ning kantor galak. Ha ha ha. Ning omah ketemu bojone kik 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 kik. Oh, ndan yo. Apa meneh kiai? Ora ana kiai ra wedi karo bojo iki ra ana. Makanya para suami ingatlah, kalau istrimu galak, tenanglah. Insya Allah besok di akhirat siksamu akan dikurangi oleh Allah. Kenapa? Karena selama di dunia sudah sangat tersiksa. Mila tak takon, wong lanang karo wong wedok niku matine dhisik pundi? Lanang. Mila saenggon-nggon akeh rondo tinimbang duda. Banyak janda dibandingkan duda. Kenapa laki-laki itu cepat mati? Stres mikirke bojone galak gitu loh. Apa meneh jilbabe pink. Ya Allah. Sing jilbabe ijo insyaallah nggih. Luwih parah. Didik anakmu dengan keteladanan, bukan hanya dengan nasihatmu. Pak, kalau tak cerita, saya itu bisa manakib, bisa tahlil, bisa berjanjen, tibaan, solawatan, bukan karena belajar, bukan karena baca, tapi karena rajin ikut bapak ibu saya. Bapak neng masjid tahlilan, saya ikut dari kecil. Akhirnya lama-lama hafal dengan tahlilan. Ibu saya berjanjenan, antirillahumma qabrahul karim biarfin sadiyim min salati wa taslim, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ibu saya berjanjinan, aku ngrungokke apal karena keteladanan. Lah kula mboten fasih-fasih banget Gus, muslimat musirawas, ora usah fasih-fasih, sholawat niku ditampi. Umpamane jenengan tiyang musirawas berjanjinan, ngetrillahumma qabrahul karim biarping sadiyim min sholati wa taslim, ora apa-apa. Wong cangkem Jawa ya ora apa-apa. Sing pertama, abtadi'ul imla mismi dzatil aliyah Allah mustadirran faidal barakati ala ma ana lahu wa aula. Ya Allah. Sing maca ibu-ibu muslimat, ngabetadi ngul ngimlang mismidatil ngaliyah Allah mustadirran faidal barakati ala ma ana lahu wa aula. Ya Allah. Sapa kae cangkeme bojone Mulyana? Ya ora. Ya ora apa-apa ya. Endi wonge? Oh, malah meneng bae. Saya bisa karena ikut, Pak. Ora belajar. Ini loh pentingnya uswatun hasanah. Bapak saya ngimami sholat, saya ikut ke masjid, ikut sholat, ora ngopo nabuhi beduk, ler ler, cah cilik kok. Orang tua jangan egois ya. Saya tadi bilang sama Pak Wali Kota mau membuat penataran manajemen masjid yang bagus. Orang tua itu egois, Pak. Anak nggak boleh ke masjid, alasannya apa? Rame ganggu khusuknya orang tua. Betul? Anda salah. Kalau orang tua berpikir rame nih anak ganggu khusuknya orang tua, anak juga mikir khusuknya orang tua ganggu ramenya anak. Anak rame itu lumrah, Pak. Cah cilik ning masjid pelayon, it's okay. Bapakku sholat, aku nabuh beduk. Akhirnya bapak emosi, pukulnya beduk didelikke. Begitu bapak sujud, saya masuk sarungnya bapak. Begitu masuk sarungnya bapak, saya teriak, ketemu, iki tuduhe. Aku ngomong. Kayak saya punya santri kiai, mantan preman dari Doli, perutnya besar, ditato beduk. Itu tato apa nak? Beduk bah. Kenapa kamu tato beduk? Karena saya cinta dengan NO bah. Oh ya. Itu tato beduk. Iya, pukulnya mana? Bawahnya bah. Tak gulai endi aku. Ora nyambung kowe utekmu kowe. Tutukmu cilik kok. Pendidikan terbaik adalah uswah. Maka kenapa Kanjeng Nabi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nggak perlu pakai kata-kata, Pak. Quote saya apa? Didiklah anakmu dengan contoh dan perilakumu, bukan dengan nasihatmu. Dan jangan sampai anak menjadi korban ambisi orang tua. Anak harus jadi ini, orang tua kurang ajar, Pak. Anakku jadi apa? Sok polisi, tentara, pegawai negeri. Seolah-olah kalau jadi santri nggak bisa jadi apa-apa, Pak. Dan yang lebih stres lagi apa? Ketika anak keluar dari pondok, dia nganggur, nggak dapat pekerjaan, ibu mulai cerewet. "Le, kowe iki cilik tak gedhekke, goblok tak pinterke. Kok begitu rampung mondok kowe nganggur? Kapan kamu balas budi sama ibumu?" Kalau saya jadi anaknya tak jawab, "Ngapa njaluk balas budi sama saya? Toh saya dulu tidak minta dilahirkan. Wong jenengan biyen gawe karo bapak, aku yo ora ngrasake kepenak. Nginjen wae ora kok." Yang bikin stres itu ibu, Bu. Jangan sampai kamu bebani anakmu keluar dari pondok karena belum punya pekerjaan, akhirnya dia sungkan. Apa yang terjadi? Adik-adiknya ra bakal gelem mondok. Kenapa? Karena ibu. Kenapa Anda minta balas budi sama anak? Kowe iki wong tua apa rentenir? Orang tua itu nggak usah minta-minta sama anak, tapi anak tahu diri dengan orang tua. Kayak saya sering, Bu, lihat, saya kan sering memberikan nasihat pernikahan kepada para artis toh. Atta nikah saya, Deddy Corbuzier saya, Ria Ricis saya nasihati pernikahan. Saya bilang, rezeki anak itu sudah diatur sama Allah. Apa dulu bupati pernah terbayang ketika kecil jadi bupati? Enggak, Allah yang kasih. Saya dulu mondok ya mondok saja. Apakah kemudian terbayang akan seperti hari ini? Enggak. Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu dunyahu. Barang siapa membaikkan akhiratnya, maka Allah akan membaikkan dunianya. Ibu-ibu muslimat, Anda kenapa gabung di muslimat? Dalam rangka tirakat. Supaya apa? Supaya mendapatkan kebahagiaan. Kalau toh tidak ibunya, pasti anak cucunya. Amin. Ora ana wong mulya tanpa rekoso. Wong sing rekoso wae durung mesti mulya. Ora ana wong entuk pangkat tanpa ragat. Wong sing ragat wae urung mesti entuk pangkat. Ora ana wong sugih tanpa kerja. Wong sing bendina kerja urung mesti sugih. Ora ana kiai tanpa ngaji. Wong sing ngaji wae urung mesti dadi kiai. Kuwi dudu kiai, wedhus. Kowe mancing-mancing tak ajar lho kowe. Sudah pasrah sama Allah. Maka coba ingat, terakhir sudah jam 12.30. Aku mau ke bandara di Bengkulu. Kenapa? Tambah. Ora urunan cerewet. Jadi nyuwun sewu, kewajibane wong tua niku nyekolahke mondokke anak, kewajibane wong guru niku mulang, kewajibane anak belajar. Sesuk gedene dadi apa urusane Gusti? Rampung, Bu. Begitu anak mondok, dongake dengan doa terbaik. Doa seorang ibu salah satu doa yang pasti diijabah oleh Allah kepada anak-anaknya. Ada seorang anak nakal di kota Mekah. Ketika tamu datang, suguhannya tidak-tidak, tapi ibu keren. Begitu dia marah, yang keluar dari mulutnya adalah doa. Idhab ja'alakallahu imaman lil haramain. Pergilah kamu, semoga Allah menjadikan kamu imam Masjidil Haram. Anda tahu umur 25 tahun menjadi imam yang paling masyhur saat ini di Mekah. Siapa? Syekh Abdurrahman As-Sudais. Kuwi cilikane yo nakal. Jangan sampai yang keluar dari mulut itu makian. Bocah kok nakal, persis kayak bapak nih. Loh, sing salah milih bapak niki ora anake tapi awakmu. Ora salahe awakmu yu, tapi salahe bojone Mulyana. Ngopo milih bojo kaya Mulyana? Semoga Pak Mulyana panjang umur. Orang sedunia mati, Mulyana hidup sendiri. Amin. Mulyana, I love you full, Mulyana. Sehingga apa? Generasi kita akan menjadi generasi-generasi yang luar biasa, berangkat dari ibu-ibu yang luar biasa. Amin Allahumma amin. Ngapunten, jam 11 saya harus ke bandara karena bandarnya di Bengkulu. Harus 3 jam, nanti sore saya harus ada acara di Jakarta. Saling mendoakan, mudah-mudahan doa kita dijabah oleh Allah. Musirawas dijaga oleh Allah, dijaga bupatinya, dijaga rakyatnya. Amin. Selamat bupatinya, selamat rakyatnya. Amin. Bahagia bupatinya, bahagia warganya. Amin Allahumma amin. Salawatan bareng-bareng, hasbi robbi jallallah, dungo rampung. Saya sudah ngaji 3 jam ya, 3 jam. 3 jam mul, 3 jam. Hasbi Robbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Yang belum tahu artinya, kenapa ini selalu saya lantunkan? Ini solawat munajah. Hasbi Robbi Jallallah, cukuplah Allah yang Maha Agung sebagai penolongku, sebagai pemberi solusiku, sebagai jalan keluarku, satu-satunya tempat mengadu, satu-satunya tempat meminta, satu-satunya tempat memohon. Hasbi Robbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah, tidak ada sesuatu pun di dalam hatiku kecuali namamu, ya Allah. Nur Muhammad sallallahu, cahaya Muhammad yang Allah bersolawat kepadanya. La ilaha il, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Niki selawat komplit, selawat munajat. Ben dinten kula waca, alhamdulillah qabul hajat. Amin. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha. Sepindah malih sing khusuk bareng-bareng minta sama Allah, semua hajatnya dikabul oleh Allah, semua cita-citanya dikabul oleh Allah, semua masalahnya diberikan jalan keluar oleh Allah. Amin Allahumma amin. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'alna wa waladana wa talamidana ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil Quran, min ahli dzikri war riyadhah, min ahlil ibadati wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Gus Miftah.